ibarate timbangan jomplang etungan ganjil tumraping negari Mandura ketitik sing saya sugih saya ndedel sugihe sing mlarat saya nete-nete uripe pejabat praja sing kudune ngayomi marang para kawula ning nyatanipun golek marme dhewe golek klimising lambe mlenduke wetenge dhewe golek mulya dhewe tanpa gagas rekasane sagung para kawula dasih mongko sing dirasakne kamulyan dene wong sugih kala wau inggih saking Paman Patih Surati mantra paman kawula nuwun anggir amiji dumateng ingkang abdi kepatihan kalilan cumadong dawangger Baswara Kangsa awit saking pandonga jenengan kula sampun kelampahan minggah wonten setinggil Binatarata negari Mandura motak dumateng Kanjeng Rama Prabu Basudewa supados dipun wontenaken tontonan ingkang alangka nenggih adu jago menungsa. Pitung dinten malih badhe kagelar lan kababar mila saking menika kula suwun kanthi sanget Paman Surati mantra tetep siaga ing diri sawiga ing gati. Benjang salebetipun adu jago kula mulya nggih wonten tangan sampeyan kula mati ya merga saka sampeyan aja nganti bebarang wirang inggih angger Kangsa kula suwun sampun ngantos was melang ing penggalih sepinten bangganipun jago saking kasepuhan kraton Mandura badhe kula glundhungi memet bagus umbara nanggo kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh. Ripalungguhan iki wis aku antuk dawuh saka Kanjeng Rama lan antuk palilah. Separo pajeke kawula wong Mandura dipasrahke marang Kangsa, mula kowe sing pinter. Sing pinter nglumukake brana picis kanggo srana bangun tumrap kajayane wong Sengkapura. Lho inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh kejaba saka kuwi. Tetep ana sing dadi klilip mungging netra satru mungging cangklakan mungsuh bebuyutan sing dadi pepalang anggenku bakal depani bumi Mandura ora ana liya kejaba putrane Kanjeng Rama Prabu Basudewa sing cacahe ana 3 Kakrasana Narayana kelawan Bratajaya sing ripalungguhan iki manut kabar sing sumebar lumantar aturi telik sandi cah 3 kuwi mau didelikake ana ing Kademangan Widara Kandhang. Janji kowe ning Widara Kandhang ketemu wong lanang gedhe dhuwur sing pakulitane bule ora perlu kok takoni tugelen kulune. Menika sinten? Kuwi sing jenenge Kakrasana, putra pambayun saka Rama Prabu Basudewa. Kudu ndok tugel janggane. Inggih, mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Kowe mak klithih neng Widara Kandhang ketemu wong lanang sing pakulitane ireng kuru cilik. Ora perlu kok takoni babaten kulune. Sinten menika? Kuwi sing jenenge Narayana. Lho niki sendika ngestakaken dawuh. Kowe neng Widara Kandhang kok weruh wong wadon sing ayu rupane, rambute brintik, pakulitane ireng ning irenge manis. Ora usah kok takoni tugel gulune. Aja. Kuwi katresnanku, kuwi mutiaraning uripku, ya kuwi si Bratajaya ya lara ireng. Mindah kaya apa mareming rasaku lamun ta jumeneng ratu ning negara Mandura sesandingan kelawan mustikaning jejantung ya kuwi Bratajaya gendongen nganti mak sruwing ana kabar kowe wani ngambung tak tugel kulumu. Inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh budal dina iki Paman sing siaga ing diri nadyan to wancine barat wis sampean kudu samekta sak kabeh ngestakaken dawuh anggir.
Oh, yo, yo. Mreksagung tinono ganti ingkang cinarita ora kaya ing mapan wonten kademangan widara kandhang candraning nganti kaya peksi kineplokan. Nyat langening kalangganan gelar pandamun saratinten tinam ler kekonang surem sorot etan padang Sita dasare nyarengi dinten merdeka genderaku mlebet nenggih sang Dwiwarna saben-saben prapatan winangun cakra kinarya bawa rasa lan jaga katentremane desa satemah para kawula guyub rukun tebih saking tindak sinten ingkang lenggah wonten ing pendhapa kademangan nenggih sang Kakrasana kahadhep ingkang rayi sang Narayana Bratajaya miwah sang Udawa dereng kanggo kawijil pangandikane sang Kakrasana mangkono lamun ta kawiya sing lisan
arum arum lumrang kang sekar kadung yang Sri Gading rerengganing taman sari bermoronging semadune brengangan pindho pujining Pramana asesanti jaya jaya ya jagat ya dewa ya bathara kadangipun Kakang Yayi Narayana kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kakang Mas Kakrasana Bratajaya ana dawuh mapa Kakang ora keri Kakang Udawa Kakrasana piye semune ana bab ingkang bakal rembug mara gage dawana ingkang kanthi tetela ya wis pirang-pirang dina anggenku angantu-antu lan anganti-anti mlumpuke para kadang-kadang widara kadang. Dasare Bapa Demang Sagopa sakwutuhe wis masrahake tumrap panggulawentahe dulur marang Kakrasana. Tegese Narayana Bratajaya watake becik apa ala apik apa nista iki mengko gumantung Kakrasana anggene ngluwentah mligine marang kowe Narayana kabar sing wis sumebar warta sing rata lan sebut jenenge matur marang Kakrasana sing surasane jare Narayana ripalungguhan iki minger kiblate Molima wis mbudaya ing saben dina wiwit saka madat madon minum main maling wis kok tindake ing saben dinane apa kira-kira Narayana ora gagas ora mikir lamun to madat madon minum main maling kuwi larangan tumrape agama lan uga negara madat ki tegese ngombe wujute srana ingkang kanggo marem utawa senenging pribadi satemah wani karo sapa wae tanpa duwe rasa gigrek batine marem pikire padhang ning yektine kuwi mung srana kanggo ngrusak marang jaringane pikirmu utawa jaringane otakmu kuwi madat minum ngombe banyu sing disumet wae murup lamun to dilebokke ana ing awak tan wurunga bakal brodol ususmu parandene malah kowe mendem main kuwi nadyanto kaya ngapa lan kepiye tetep kuwi kanistan kuwi wong tegel kuwi wong mentala sing jenenge wong main aja kok wong liya mara tuwa wae dimusuh kuwi main maling nyatane ora mung secara sesideman nanging kowe nganggo dalan sing nyata wani mbranda wani mbeka wani ngecu wani japret madat wis
main wis maling wis kok madon ora kok jlentrehke ora kok wejangke karo Kakang Narayana iki kepiye kok krasana yen bab kuwi aku ora wani ngandani dhek mergo aku dhewe ya wong rusak aku piye ora kandhane ning sing wigati magepukan kelawan kondange jagat Mandura mligi ning alas wulusan ana brandal sing ngaku jare Sura Gentiri ning tinemune jebul kuwi Narayana. Aku durung marem lamun to durung krungu saka ucapmu dhewe. Kabar sing ndak tampa iki kabur apa kababar ing kasunyatan. Cikra bala kang tuminga hasampuh samya medali ler tatit wilating kota. Sawang kong mangoncang niti mencang sangat simicil latinya ngedali wus terus to Surawilaka kaya buta sing ragil Kakang Mas Kakrasana jimat sesemban kuling marcapada prapting delahan. Kula mboten badhe selak, kula mboten badhe goroh, kula mboten badhe kumbi. Sedaya ingkang jengandika dawuhaken menika leres lan kababar ing kasunyatan. Molima kula tindakaken. Nanging yektosipun ingkang wigati ripalungguhan samangke menika mboten wonten sanes kejawi kula nindakaken dados brandal dados begal. Lan anggen kula dados brandal menika mboten kok kula mburu dumateng marming manah kula pribadi ning karana kula ningali ngibarate timbangan jomplang etungan ganjil tumraping negari Mandura ketitik sing saya sugih saya ndedel sugihe sing mlarat saya nete-nete uripe pejabat praja sing kudune ngayomi marang para kawula ning nyatanipun golek marme dhewe golek klimis sing lambe mlenduke wetenge dhewe golek mulya dhewe tanpa gagas rekasane sagung para kawula dasih mongko sing dirasakne kamulyan dene wong sugih kala wau inggih saking bondo pajek para kawula anggenipun pasok marang negari. Kula keni kula dados brandal, kula dados begal ning kula pilih-pilih. Ingkang kula begal namung wong sugih, namung sentana praja sing paling nglingkuhke dhuwit negara. Sasampunipun kula pikantuk wujude brana kala wau, boten kula pangan piyambak, ning kula wenehaken dhumateng wong cilik ingkang kesrakat gesangipun. Jopang mawing-mawing wengis netra kocak ngundar andir Narayana Nadyanto disungging kencana direngga ngangge mutiara sing jenenge brandal dadi begal kuwi tetep kanistan ora ana sejarah sing ngukir begal kuwi babakan ingkang becik lan apik. Sawangen kakangmu Kakrasana aku ki ngandani nom-noman Widara Kandhang kabeh do ngestokake dawuhku. Parandene mung ngandani karo adine wae, parandene kowe malah mejang karo wong gerang, dikandani malah nuturi, dikandani malah maneni. Ripalungguhan yen nganggep Kakrasana ki kakangmu wakile bapak. Kowe manuta karo aku damar mancung cepeta lereno anggenmu dadi brandal, lereno anggenmu dadi kecu. Janji ora manut karo aku. Aku tega mentala jempalani karo dapurmu. Nuwun ngapunten Kakang Mas. Tekad kula menika sampun kenceng, tekad kula menika sampun gembleng. Nuwun sewu. Sampun malih kok namung Kakang Mas Kakrasana ingkang ngemutaken dumateng kula. Nadyan dewa mudhun nggawa gaman bledhek kula mboten badhe mundur tetep
dadi brandal. Aku regani larang kewanenmu. Kendel tenan. Kowe kendel mancasi karo dawuhe kakangmu. Ya, aja mung dapure Kakrasana, Dewa Mudhun nggo gaman bledhek parandene kowe ora bakal leren anggemu dadi begal. Apik kowe ganteng tenan. Ning Widara Kandhang kene sawutu wis dipasrahke marang Kakrasana. Yen kowe ora manut karo aku, luwih becik kowe minggat, kowe lunga. Kowe lunga. Janji ora gelem lunga, kursi sing tak lungguh tak keprone ndiasmu ora pecah gurone batangmu. Kang Kakrasana wawarahe bapa Demang Sagopa mbiyen wong kiyen sabar kinasih dening pangeran wong alah luhur wekasane ya nadyan to Kakang Narayana ki kleru Kakang Narayana ki luput ning carane ngelekke apa kudu kok sentak kok getak kaya ngono kuwi nganggo swara sing kasar. Kula kang mangkono dirembug sing kanthi apik. Nyatane ora kena dirembug mergo omonganmu kasar. Kisahku ya kasar kaya ngene iki. Ana petung diitung, ana rembug dirembug yen ana perkara diudari. Carane ngudari aku ya ngene iki. Yen ngono ki tegese ora ana bedane ngibarate geni dadi malah kok sok nganggo bensin. Nek ngandane karo aku masuk pinter kowe karo Kakrasana. Yen kowe mbelani karo kakangmu Narayana, kowe minggat to pisan rasa kok tunduk karo lunga. Ora kerasan. Seneni terus. Ngandani nguturi pengajian kuwi arep. Bose to bose. Jane yen gelem ngakoni neng Widara Kandhang ini tuwek dhewe aku. Yen gelem ngakoni tuwek dhewe iki aku nomor loro iki kowe. Mula aku karo kowe dilumpukne ning bonangan lak ngono to, Pak. Lah sing jenenge wong tuwa iku kudune lak kena tinuwa tuwa lan tinuwi tuwi. Wong tuwa iku kudune kena kanggo gondelan. Aku ora maido ora mbelani Kakrasana, ora mbelani karo Narayana. Ning aku mapan ana tengah. Ya. Lah pancen kowe bener Narayana kleru. Ning nuwun sewu, apa carane ngrampungi perkara kudu kaya ngono kuwi. Dipenggale. Adimu loro kok tundung Narayana lunga, Bratajaya lunga. Apa kowe engko ora kaget yen eneng suarane tangga? Lah kae adike loro ditundung warisane arep dipek dhewe. Apa ora isin? Adike loro digendengne kabeh, gamelan wayange ben dipek dhewe ngono. Risih karo suarane tangga ngono kuwi. Mula sing adem, sing tentrem, ngrampungke perkara ngibarate gawe banyu bening. Mula nek beningne ya ngangge banyu, aja ngangge gending. Lah menawi saking pamanggejeng ngandika kados pundi? Ngece lek ngono kuwi ngece. Yen kowe manut karo aku cah loro kae tak tututane. Sebabe mergo rokokku digawa Narayana. Reke nggawa aku ning rokoke dheke. Apa ya jalan carane ngene. Kowe lungguh ning kadenangan, wis apa mestine kok tindakke tak tututane cah loro, syukur yen kena tak kandhani. Tututana. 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 Nah, mesti asam lambunge kumat kuwi mesti benar. Nesu entek-entekane ngono kuwi ora. Tambani apa-apa no. Tututane ati.
Jaya tik nusul Narayana. Aku melu kowe, Kakang. Aku ki Brandal, aja melu aku nderek Kakang Kokrasana. Luwih becik melu Brandal timbangane melu Kakang Kokrasana sing ngomongane buanter terus. Ora kerasan mendina digetaki nek rene wong biasane aku tok misuh-misuh. Sapa? Kokrasana. Aku ora kerasan aku tak melu kowe. Apa ora gila duwe dulur begal? Yen perlu aku dadi begal pisan. Wong wadon tek dadi begal, begal ki nggunakake kekuatan otot. Apa sing bisa begal bondo ki mung ngangge otot? Wong wedok tok anggap ora iso begal. Caramu begal piye yen wong wadon kaya kowe kuwi? Ora perlu nganggo perang. Waton ana wong tak encepi, banjur mripatku tak kedhepne sisih. Engko yen bengkoke lurah rantek pengin roh. Sing diancam meni bengkoke lurah. Mun ora. Aku melu kowe dadi Brandal ya gelem tak kira lek ngentukke dhuwit luwih akeh aku timbang kowe. Iya. Narayana, Bratajaya, mulih. Neng Widara Kandhang sing tuwa dhewe iki Udawa. Mula yen manut karo pakonku, men ora disawang ala karo wong jaba, gelem ora gelem Narayana Bratajaya kudu mulih. Ripalungguhan iki bareng karo Udawa, aja manut karo sapa-sapa, manuta karo aku, Narayana Bratajaya kudu mulih. Yen aku ora gelem mulih kuwi arep apa? Yen nganti ora gelem mulih, aku melu lunga pisan. Piye teke? Senengane Brandal meneh Kakang Udawa. Yo, manut karo kowe. Nyatane sediamu ki tulus ora kanggo nikmati pribadine kok sebarke marang wong cilik. Ya. Brandal tenan kowe. iya Brandal. Mongko sumpahe Brandal bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa? Bratajaya. Bondo apa nyawa ayo. Wur-wurahan ngaraning juret kong maguru kongsa teteka ya bu tulo war panjriteng turang ngesti rekata
ingkang padha lelayu sebet Widian sajroning aku ngambah alas wulusan ketemu wong sing mlumpat saka sak ndure wit-witan rambuté gondrong sawu tambuh marang aku jenengku Begal Udawa Begal yo kowe prajurit saka ngendi Sentana Praja saka Kadipaten Sengkapura kumandhang garba kang dadi aranku Bondo apa nyawa? piye gunjing langit kelap-kelap katon ler kincanging alis ler kincanging alis sabarang kadolo karepmu piye bondo apa nyawa abot nyawamu bondo gawarene abot bandamu nglayang nyawamu kowe iki brandal cepete parandene jarak perkara karo wong Sengkapura sulung mlebu geni ora kakan sangat ramingkat ilang nyawa ing kene ketatalan terus musuh aku